sampurna yen berjamaah subuh zuhur lan asar luhur lan asar salat saya ketingan joke tumindak mungkar magrib lan isya jangkepe prayogane ditambah salat sunahe aja sembrono iku perintah agama ngeling ngono ning donya mong setelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa iko yen kepengin besok munggah suwarga alhamdulillah alhamdulillah apa alhamdulillah kok karo serap-serap bokong iki ngopo wis lunas kok wis dibayar lunas lha pancen tanggung jawab kok ora lunas iki piye kok tewas delalah dongaku mandi Mang mandine piye lem awan ora udan bengi bres sandalku kepetel pediot ya ora masalah ora masalah pe ketoprak anggere munggah panggung kepleset geblak kok iya pancen ondone utawa tangga iya lunyu Iki Pak lunyu wis ora apa-apa wis ketok mbok ring kesiapan wis ndang bar mikir aja bocah koclok lho ketoprak segeget kene lampu mbok bungkus mbok anggap iki ora melok anggotane piye apa ora lampu kok gugup oleh ngresiki wah ning gone durung dhewe kok geget tak karuan iya wis ora apa-apa Tur nuwun ingkang senderek wungon. Iya. Tak kira do kanyeben wis ngantuk, Pak. Larane yo senajan wis jam 2, wis senderek wungon daleme Mas Arif. Lah ya ngene iki lho sing kena digarani rukun tetangga ya ngene iki. Ya wancen sing digoleki iki yo kerukunan kok. Mulane rukun tetangga iki ya penting, rukun warga ya perlu, rukun kekancan ya perlu. Nek rukune dulur dhewe iki malah nomor pira iku. Iya. Rukun dulure dhewe iku angel. Kuwi berarti nak aku percaya nak dulur-dulur pandan kene iki do rukun-rukun. Jelas. Nyatane duwe gawe ya disengkuyung rame-rame apa jenenge do melekan nganti esuk. Nak ngono ah. Ya mlane didongakne wae, ana unen-unen kae jare ngombe jamu diwadahi gelas. Sing karepe Sing para tamu wae muga-muga diparingi seger waras. amin. Wis ngene. Ngene sik. Piye? Tak goleki butung nggone ning awur kali ya ndang kentir banjir. Kowe ning kene ae sedilu. Cara kentir banjir ta ya bengok-bengok piye? Dapur iku. Wah, lah rot mergawe gak sportif babar pisan. Cah enom kok iso. Walah. Iso apa le cah? Syukur. Baleni lek muni syukur. Sing muni syukur sapa? Iki jane iki wong piye iki? Jarot ning ndi? Apa? Apa. Jarot ning ndi Jarot? Sing rong jendelno Jarot sapa? Lho Jarot anakmu arek. Lah anakku kae wis omah-omah dhewe. Mbok didono apa ora? Maksudmu apa? Jarot ning ndi? Lho nek ana perkara ayo dirembug sing apik. Upama ana perkara iki perkaraku karo Jarot ora kok karo kowe. Mangkono jare kandha nek Jarot. Jarot nyecet ae. Ora ndang didudono Jarot ning ndi nyecet ae. Ya ngene iki lho wong sing jenenge ora kadarkum ya ngene iki. Kadarkum iki sadar hukum. Kowe ngerti ora? Barang siapa yang membawa senjata tajam 14 tahun Mas hukumannya. Ora peduli kadarkum, atik kadar kolesterol. Wis ah, Jarot ning ndi? ayo dirembuk sing apik perkarane Aku ora butuh rembukan karo kowe, butuh ku rembukan karo Jarot. Aduh, ya Gusti wong kodone ngene lah cah. Ya Allah. Ning ndi? Rono lo mang golek kopi.
anyep-anyep jalan. Lah iya ngono mah doke rono ndak ya wis. Iya nek tak jak rembukan sing apik. Aku ora butuh rembukan karo kowe mbok jak rembukan ae. Rono lho nek goleki ya mbok goleki. Rono tenan. Iya. Ngapusi titani. Rono tenan mangke. Bocah ngoh. Titani anggere bodoni kowe. Lah nek bodone kenapa? Angger nganti ngapusi. Iya. Ya cok cengelem ora iso ngeleti kowe. Kowe tumak piye wong atik ngleti cengele iku. Iya. Waduh apa cah? Ya Gusti Jarot. Wong uripe kok kaya kowe leh-lele. Kowe iki munggane nyeneng atine wong tuwa ndak gak iso api lerot. Jarot. Napa? No aku golek kopi ning pawon iki lho ora ana wong blas. Lho iku bakul karek sitok iku ora ndak mulih bakul sekarat piye cah? Alung kowe ndang medun, Ndang mulai. mulai lah apa bayaran lho. Ndang mulai. Kuwi iki ana apa? Udut sik. Udut. Siap mati aku saiki. Rot ndekake mumpung kantor polisi 24 jam je buka. Nang lapor. Iki kena telek kowe, Pak. Kena trek mbahmu kok ketika Kowe iki ana apa? Udut-udutan sing genah. kowe tak eman ya le mergo kowe anakku. Lah sing aku kondo aku anake bakul pentol sapa? Duh mati. Kowe ndang mlayu gak mlayu. Apa lapor nang kantor polisi? Kowe seneng nek aku kesosop lunyu kok mbok kon mlayu. Ya ning anu kowe njaluk anu pitulungan. Nek wis kene tak golek kopi neh ning guri. Tukang adange do kanyiben turu kok. Iya ngono nang dalan hati-hati lho muga-muga aja kepethuk lele, aja kepethuk mati saiki. Wis nggawa bendo. Ya Allah, muga-muga aja kepethuk, muga-muga rot. Alah tekon neh. Mati aku saiki. Jane sing mesti cangkemmu iki kena digugu wong apa ora? Lah nek ora kena kene omongku ya jelas ah. Kowe kandha jare Jarot pareke rono tak tututi rono kok ora enek. Ana tenan ya rono mang parake. Alah iya Gusti. Ayo Mas, ayo rembukan sing apik ayo Mas. Aku wis kandha ping kira-kira ora kudu rembukan karo kowe. Butuhku iki rembukan karo Jarot. Urusanku iki mergo karo Jarot. Iya wong aku ki pakane kok Mas. Lho pakane. Ning urusan daya dhewe-dhewe ya, Mas. Lho iya ayo lah urusane kok ketoke kriminal ngono ya Mas. Jarot ning Aduh. Gusti Allah. Apa lah kowe? Jarot ning ndi Jarot? Rono lho Mas tenan. Nama iki mbok sing cetha rono iki rono ning ndi? Golek kopi. Lah ra ngono. Karo bekas gogo. Takoni mulak kaya entut ra iso metu. Lah entuk tok gedene semene silipe sepiro. Gusti. Lah ya Allah. Ra rono tenan. Iya. Waduh apa? Alah ora iya tenan kok Mas, tenan Mas. Waduh melek tenan wong. Jarot. Sopo wong sing ora kudu nesu wong tuwa? Kowe mlayu ta ora kowe? Ya Allah, lindungi kemot iki ana apa kowe tak dongakno. Ora mbok dongakno lah le. Ora ana kopi, Pak. Ora ana ya ben. Bakul sitok lho. Sing penting kowe slamet urip. Jarot Dik, selamat iki pucluk apa piye? Duh mati aku. Biar mlayu nang kantor polisi Napa? nang kantor polisi. Lha apa? Kantor polisi ada ya. Wong Meneng cangkemmu meneng. Ya. Ya. ndam. Padha-padha. Olehane Maaf. Kowe mah goleki ngono. walah teko sorgreng barang tak goleki. Mbok Anyep sapa ngerti ya kowe kelon karo slira. anggap lanangane nyambik. Iki piye lah Cak? Matur nuwun sone buta tak nyilih nah. Landhep ta ora? Lumayan. Enak ya. Ora mbok baca. Lho, sing ape bacok sapa, Mas? Lah meneh petentengan. Lah iya goleki Jarot arep balekno bendo mau tak silih lho tak nggo babadi guritan. Balekno. Asu kowe. Ngono jare wong Jawa.
Kowe aja. Lho kok ana Aku nganti gemeter tenan. Lah wong aku pe golek kopi kon nggone kantor polisi, nggone lurah. Lah rumah saku ora ape dibacok gulumu ah. Lah wong ape balekno bendo malah dijak rembukan apik, Mas. Kowe ku ya padha ae. Wong balekno ya balekno wong tuwa mbok sentak-sentak. Ditongi bendo sapa wonge sing ora gemeter. Besok nek aja ngono nek wong Jawa. Wong Jawa iki kebak sopan santun nangga uga tata krama. Ngerti ora? Besok nek iki tinggo. Mangkel. Lah ku nang ngono malah kok jikuk. Lah nek wong Jawa iki kebaeng tata krama Iya. anggah ungguh. Heeh. Lah kowe emang adek muni asu. Aku muni piye? Asu kaya ngono. Asu iki ana kepanjangane. ASU. Ah. Aku sayang kamu. Telek. Kok nesu apa? Sayang kamu gawe gelane wong Gak tuwa. gampang wis ngene-ngene, Pak. Iki mang aku untuk pesenan karo Mas. Sapa? Mas Arif. Mang dipeseni Piye? pas ning anu ning ndi pas ning gubitan ngono mang lho. Iya, iya, iya. Jarot mengke nak toplake pun rampung, bapake jenengan ampun kon kondur mantuk ngono. Gak oleh mulai sih. Gak oleh. Apa kenapa cah? Bejam. Lha kan usum mudan iki beneran jadi beneran. Nguatirno. Ya ora keporo nguatirno. Lah kan isih usum mudan, engko tang keplocot ya apa Ora. Nguatirno menawa. Ora nguatir. Bejam tekan ninggal bejam. Kowe kan ninggal kene. Heeh. Ape diwe gawean deh. Ora apa wong ora. Lah dikon apa? Wong bar digawe mosok langsung mergawe ora. Istirahat sik wong mesti saya. Lah aku gak oleh mulai. Apa tinggo cok bakal? Ya wis gampangane nggo sajen circle. Cangkemmu. Mosok Usah nesu. kowe iki padha anak-anak kurang ajar. Kene. Jenenge Pak Eri dienggo cok bakal. Mongko cok bakal iki pendem ning Ya pojokan. wis tuwek apa ra Ora dipendem? cok bakal. Ora pantes, Rot. Lah, Elingno jajeng apik jae. Wong tuwa mbok cok bakal. Lho ngena usum mudan iki aja dienggo cok bakal mesakne bapak. Rungokno kangamu. Saya meneh iki wis tuwa. Kudune iki diwet-wet. Ya ora ngono. Wong ngene mbok nggo cok bakal. lah piye? Ya paling ora dicentelno gedhek kudu bediangi. Malah kaya tekek. Aku gelem-gelem ae mbok centelo gedhek dibediangi. Engko tapi aku meling karo kowe. Lah ngopo, Mas? Engko nek ana swara mak ciet. Iku berarti aku wis mateng. Engko panganan ya. Bar ciet itu kira-kira mbledos pindho ta ora? Ambim. Biar mari kena. Wis ra apa-apa wancen iki Ya. kajate Mas Arif sakeluarga alhamdulillah sampun kasembadan. Iya bener. Bil kantuk redo Gusti Allah nyatane ya lancar Pak dina sewengi. Wis mugi-mugi sehat diparingi sehat saya sekeluarga. Amin. Mugi adikku lanang Dek Radu Kurniawan sehat. Jenenge sapa? Muhammad Radu Kurniawan. Wedian ya jenenge apik ta. Ora kaya nalarmu. Kene Anak-anak jenengno ae kok ora pecus. lho anake dagelan ya. Anake dagelan aku ya bae dagelan padha ae. Kondang jenenge. Kondang diasem kono aku sing isin. Lah apa lah kepara jeneng anak kok anakku lah apa kok isin. Nek ra isin gene. Piye? Lah wong anak-anake mbok jenakno Muhammad Jahanam. Aku angger liwat di loroi wong-wong. Piye? Kok mang sapa sing liwat? Lho ki kok ndak gak ro peti, kok mang bae Jahanam. Pantes ngono iku. Tak ning gak terkenal. Ya terkenal wong Jahanam ora terkenal. Soneh iki asma iki Narya Joko. Lho rungokno iki lho. Jenakno anak iki aja sak karepmu dhewe. Nggih. Wong jenakno anak kok mbok jenakno Jahanam. Soneh nek duwe anak. Iya. Aku tembok Jenakno sing apik. kono lho kandhani. Kono adoh kok. Lah aku sing mbok tebut soneh nek di anak. Wis tuwa. Aku wis ora iso di anak. Iya aku. Wong wis diundang Pak Kakung kok di anak. Aku ngandani kono lho. Lah ra ngono. Ngono lho. Mulane tak omongin jenakno anak ya aja ngawur. Ngono. Iya Mas. Jenakno anak Jahanam. Sing apik sapa kira-kira? Ya paling ora iki Saitonir Rajim. Iblis iki. Kurang apik. Iblis pisan. Wis ora tak mbok anak. Yuk do diwenehi nganu ae, renggang. Balik. Iya.
Iku kaya wis gak ngimpi-ngimpi ya, wis gak ngimpi ya. Iki kok bawane kagame sampean. Manut aku. Sak gelemu arepmu ape mbojak nglanggaman ya monggo. Iso no, lha apa wis Panjak-panjak sedaya dipun pidhangetaken nggih Mas Jarot badhe bawa. Mangga. iku wak bawa nglengkir. Mendem nyoso gebyok ping pindho. Bokongku teles ta ora mot? Kene Kepleset ning kono aku mangke. lah ya wong ketoprak kok kepleset kabeh. Ayo. Ngambara ing awang-awang hangelangut bebasan tanpa tepi Seneng atiku le. Ora nyono ora ngira nek suaram jebule ya apik. Meh kaya bapak le duwe swara apik ora gemelok babat tebu. alung babat dasmu. Suara apik kok babat tebu. Nerabasing meka mendung miber angideri jagat ngulandara nglembara ngunggahi gunung. Lah apa ngunggah gunung? Katungkul ngumbar. Ngumbar. Lah iya salam. Katungkul ngumbar gagasan. Sak temah kinawa ngimpi. Seripat seripit lambeane merak kesimpit Ono ning ngejak ono. gandes luwes wiragane anglam lami sedot singsat besos angah tibu sono Ning ngejak sono dasar ayu maksih kehanyo tanahku jiwa tak caketi aduh mesem sepet matu ono ning ngejak ono. tak gandeng mah laku moyo oi nyanyi kok oyo-oyoan Marai Ora ngono, gugup menawi dane endi ngono. Urung wae bar kabeh dibari. nggih angga Eh? ijek Apa? ayo.
Cek, Dik. Ayo. Wis ya. Cek. Nekno. Katon bunga kenyokang dohap sari ayo der dangdutno der kuciwa kabeh mau sepet madu norasronto tak gandeng malah guyu katon bunga kenyokang dohap sari siang ugi dalu punika wis ora ngiping-ngiping meneh nggone panjenengane Mas Arif nggone seneng-seneng nengke putrane kang sampun dikitan wis matur nuwun sepeda melih awak dhewe mewakili keluarga besar Mustika Budaya mbok pilih wonten lenta-lentu anggone awak dhewe paring guyonan anggah-ungguh sing boten kena ing menggalih ngapunten ingkang kathah sanes wedal saged dipanggih malih kalian Mustika Budaya ngono saiki do nglanjutke lakone wae Mas ayo ya lakone jalukan aja
kakitan kepiye wae lak ya wis dadi putra wirid ana ing Ngrang. Lho kethu wae kok ora duwe iki. Mboten gadah. Kok malah sarung prunggo talenan kaya kula Lah niki wau kula resik-resik kula ngasu. Siap. Iya ngene ya. Pun keturunan iki. Cekak aos ae. Ning papan kene nganti aku cedhak lawan kowe mergo aku bakal menehi kabaran lawan kowe. Kabar napa? Lho, piye to? Dadi kabeh kuwi kowe iki durung mangerteni yen ana ing Kasunanan Ngrang iki lagi wae ana geger saka tumindake Bupati Patakara. Oh, alah sampean nggih mboten maringi pirsa. Sampean iki Cekane nek TikTok terus. ngene lho. Si Adi Royono iki didadat lawan Patakwarak. Lah iki Bupati Mandalika niku. yo apa kang dadi patembayane Rama Sunan Derajat ya Sunan Ngrang? Sapa wae klebu dening putra wirid ana ing Ngrang kaya dening kowe si Adi Malengkapa lan Gendiri. Lamun kowe iki esuk gedene sore nganti bisa njaluk baline Royono tumuli bali meneh ana ing Ngrang, kowe bakal munduh undu-unduan loro cacahe ganjaran kersane Rama Sunan. Diparingi ganjaran. Napa mawon niku? Iya. Ganjarane napa? Sepisan wujude Ralya Bumi Bontar, kaping pindhone putri ya Si Adi Royono. Nek entuk bumi buntar bisa dadi wong mukti. Yo, kari kowe saged ora? Gelem ora ayo disaguni pani. Kok menawa iki besok dalane kamulyane kowe. Yo, nek pancen kowe saged muku patembayane Rama Sunan Derajat, wektu dina iki aku tak bakal nyebar meneh. Menehi ngerti kan putra Bupati
Pathak Warah. Kula rungokno kok sampeyan niku nembung tresna kalih Bakyu Rarayana. Iya. Lho, nek Bakyu Rarayana niku tresna kalih sampeyan, ngimbangi kalih sampeyan, kula mboten napa-napa. Pondene Bakyu Rarayana niku mboten seneng sampeyan peksa. Lho, kula kuwi jalaran sapa kuwi. Saben rina saben wengi Rayana tansah Sanding karo aku, besok lawase bakal tresna karo aku tak bekti bangga gaya duit bayar aku dadi bupati mesti tresna karo aku. Ngelmune wong glibet iki ya ngene. Glibet piye? Ya, wis pokoke iki ayo go bali. Iya. Rayana tak bawa balik ana ing Mandalika iki pusaka pamengkak Aku sakno karo Mbak Iroreno tak tuntutane Pak. Kowe nek nyabrang anu banyu iki kowe kelep. Mati ora dadi apa. Aku nglabuhi Kasunanan Ngrang. Mula saka kuwi aku njaluk pamit sik to. Perkara kuwi gampang. Nyawa ki ora enek kok ngadol pasar. Nek sampean mati terus piye? Mati ora apa-apa. Ora apa-apa ning nek kowe isih ana ing Kasunanan Ngrang, mengko rak kowe sing nemu kamukten. Kanggo sedulur dhewe ora apa-apa. Wis mulai. Pathak Warah. Pathak Warah. Tantene kene ya. Kowe nyabrang. Iya. Kowe nek ning Bali ya bojo awakmu ya. Ya wis, njaluk pamit. Wah. Nyemplung segoro kaya ngene ya tantene kaya. Awale beda. Angin krasa spribet. Ombak sansaya gedhe. Ana kahan lopo ana ing pulau Seprapat. Ana pawasing ana ing pinggiring segara sepo tenan. Saking Kasunanan Ngrang.
kula mbujung lampahipun Bupati Mandalika Pathak Warak nyenipun ngrandhang kalih Wahyu Rarayana. Bareng bumi niku digaret kalian pusaka pamungkang jagat niku dados samudra. Kula kerem teng samudra. Saka karepmu kepengin bujung nganti kemeng nyemplung jroning segara kuwi mau. Nggih, abot-abote kula kepengin nulung kalih Wahyu Rarayana. Nyatu pancen becik, kowe kepengin ditulung kawan Rarayana. Jeneng sapa? Kula. Kula maling kopo. Maling Kopo. Nggih, Maling Kopo. nggih. Lho tujune iki mau kok ketemu karo aku. Umpama ora ketemu karo aku, mesti kowe bakal mekaran pati. Mbok menawi menika sampun dados kewajibanipun Bapa Lotang Datuk lan mbok menawi menika dereng pestinipun kula. Ya. Kopo. Rene kowe wis papan ana ing pulau Seprapan. Yo papan kene iki papan panggonanku. Nek kowe gelem, ayo melu karo aku, ajak mulih ana pulau Seprapan. Oh, ngaten. Yo iki papan panggonanku. Saben dinane uripku yo ning papan kuwi. Iki wis ngancet tetuwancine. Aku bakal nindakake kewajiban. Sapetara kowe bakal tak tinggal. Oh, ngaten. Ning aku meleng karo kowe. Melih napa? Aku meleng karo kowe. Aja pisan-pisan. Paling kopo mlebu ana sentong sisih ora. Oh, nika to. Nggih. Ya sapetara aku tak tetep kewajiban. Monggo, monggo. Ana wadi apa? Ning sentong kae. Kok Bapa Lotang Datuk meling lawan maling apa? Aja nganti mlebu ana ing sentong iki. Ning durung rumangsa legatiku nek aku durung ngerti. Apa sejatine ana jero sentong kae? Oh, jebule. Iki ana. Buku kae mung isine murid-murid ana ing Kasunanan. Lan pengapes-pengapesane murid ana ing Kasunanan. Aku wis ngerti kabeh. Aku bisa kelakon mateni lawan Bupati Pathak Warak. Nek ditumbak nganggo Kyai Guntur saya ing mungkune bakal kelakon mah. Yo. Nek ngono arep tak bawa tumbak.
kowe nek gak mlebu semeton sisih oka. Kula jatine pengen ngerti ijen-ijenen tentang sisih lor menika. Lajeng wonten menapa bopol dan datuk? Panggopo, Iki kula bopol dan datuk. apa kowe gak krasa bapak pisan? Ajeng perkawis. Menapa kula mboten ngrasaken? Kae kowe ngilo banyu kae. Aduh, opo? Kula nyuwun pangapunten bopol dan datuk. Kula mboten pituku. Paringipun bopol dan datuk ngantos kula kawujudan kados ngaten bapa. Panggopo, kowe ora kleru. Kowe ora kleru. Sing kleru ki bapa. Bapa kok ketrucuk tembunge. Kanthi kowe kawujudan ketek sepuh ini. Panggopo. Bapa. Sampe kula nyuwun pangapunten bapa. Menapa kula saged Paoyo temen jati-jati ngengir olah paringan kula sandang bapa. Maling gopo. Inggih. Yo. Kowe bisa badar kaya wingi uni. Nek kabeh ki mawa syarat lasarana. Ajeng syarat pancarane menapa bapa dan datuk. Kowe bisa badar kaya menungso maling gopo meneh. Yen kowe wis adoh sama getihe padak wara. Wah, kula nyuwun pamit Aja cedak-cedak aku. Kowe ngaliyo nyet monyet. Adi kendiri aku sedulurmu. Lah aku sedulurmu monyet. Sedulurku sapa? Aku sedulurmu apa kira kelingan. Alamatku ujung karo bupati. Padak warak mondo iku.
isine tentang sing sisih lor. Ning bot-bote kepengin ngerti aku ngerti munggah ning gone tentang kuwi jebul ning kono iki isine ana buku. Buku. Isine apa? Isine tulisan. Iya, tulisan apa ana buku isine jajan ora. Adi gede. Jebul buku iki isine murid-murid ing ngerang kuwi. Ono murid-murid pulus prapat. Jebul pengapasane ana Tokorodaya. Ono Bupati Patakem, Patak Warak. Lah, aku iso tembang jati nirwala kaya wingi-wingi. Yen to aku iso adus dirane Bupati Patak Warak Mandalika. Dadi kowe kuwalat yen iki. Saiki yo nek ngono ayo goleki Bupati Patak Warak. Ngono ayo. Bola-bali kok sengek iki ya. Aja pamer. Kasetan kowe. Malah nggawa. Saiki aku nggawa jago. Jago munyuk sepringkil kok arep. Encene mengkeret kok. Mbak Yuyono bakal tak jaluk. Dino iki amarga aku biyen gedhe perkara mung lakonmu sing mbiwiti. Sapa kowe? Iki pangling. Andel bener nek pangling awakku saiki menggeret. Iki kakangku Popo. Paling Popo aku mbiyen. Biyen kualat kowe bujung karo aku. Ana ing Pulau Seprapat. Ayo, kowe kalem. Wah, lenter nang Pulau Seprapat. Aku nganti pirang-pirang taun ning pinggiring. Kowe kok segoro. Mbak ngolah pakar ngirim nyolong kon. Iki konggone Popo lu jam datuk kanggo nyampurna. Lho rene kan jalu kaya mak. Kowe wis mulih, Kakang. Kowe wis mulih. Kaya maune di. Kowe wis dadi bagus. Aku wis gak mengkeret nek. Wis ora. Siadi maling kokolan kowe Kediri. Nggih, Kanjeng Jebul pancen karugi lamun aku meneh ngerti ngenani Bupati Patak Warak nggone mbadat lawan kanggo Loyono yo. Nek ra kita wae ganjaran iki unduane loro. Saiki aku takon karo Bumi Mbontar karo Loyono iki sing mbok pilih sing endi? Kowe kaki tangke wae wong kowe iki sing bisa mateni kelawan Patak Warak. Nek Ramayono ki ayu. Ayu. Wong putri kok. Putrine Kanjeng Sunan. Ning aku urung duwe panggonan sing enak. Nek jare aku ya cocok milih panggonan. Engko nek milih panggonan awake dhewe iso lep tok. Akeh jeneng Hartanto. Iya. Ya Joni Hartanto. Nggih. Ben entuk duwe akeh. Kanjeng Nggih. Sunan Mulya. Nggih jenengan lep kalih kula. Oke. Jane kula niku bingung ajeng milih. Lho kok bingung ki? Kula nek milih negara niku gawe man Mbak Yu Rarayono. Ning nek kula milih Mbak Yu Rarayono, wong urip kula niku sing serakat dereng duwe papan lan padunungan sing gumantung. Nggih ngaten kemawon. Engko nek kowe karo aku wis duwe papan gunung ya, kowe wis mukti dadi wong dhuwur,
kowe milih wong wedok pira turutan. Ya, ya ora iki tak buku kandham lho. Iya, Nan, tenan. nggih Kanjeng Sunan Mulya, menawi kula ken milih ganjaran wonten ing Rang, kula milih Bumi Buntang. Kowe milih bumi buntang. Wangsulanmu lamun kowe iki kepengin mukti, kepengin mulya bareng-bareng lawan dulurmu lanang ya siadi maling diri. Ngono ya, Di. Nek pancen kowe wis nemtokake milih wujude bumi bongkar, wektu dina iki siadi Larayana dadi darbekku. Nilaki kowe panuwun kelawan kowe ya. Laki tangkepi wae wong kowe iki ngerti merga Larayana dibratet mergo kabeh kuwi aku sing menehi ngerti. Ngene wae. Sarening lelakon patak parak merong wis bisa kelakon wis paripurna sisan gawe ning papan kene aku mung kepengin kowe iki lak kaketang dhewe wis dadi santri. Lah iki kowe njaluk pangapura marang Kang Kagungan Kersa. Pira-pirane nek ana rombongan mustika budaya menehi pasugatan ing dalu iki. Nggih. Ayo kowe takon. Nek ngene padha karo aku. Lah piye? Lho sampean iku sing Sunan, kula Iya. niku murid anyar. Nggih. Lah nek cara pasih iki lak ya kurang pasih to ya. Siapa iku malah kualan Wis, ngene wae. sampean mawon sing. Ngono ya. Nyuwun Pokolan pamit. kowe kendiri. Sisan gawe ayo. Bareng-bareng njaluk pamit sarening maling kopo maling kendiri wis paripurna. Ayo. Bareng-bareng nyuwun marang ngersane Gusti. Mugia sak sampunipun Bapak ingkang Hamengku Gati nimbali pagelaran mustika budaya tansah dipun paringi kabagas warasan. Slamet to ketoprake, slamet to sende gawe. Bareng-bareng njaluk pamit Gembul Bujana Andrawina nuwun kawula nuwun.